Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, heeh. Suneo ayo. Sekedap nggih. Heeh. Anu kepareng milih sinden sinten? Kula niku nyerung bojo. Weh. Mengke nek dugi griya kula kancingan lawang. Heeh. Rendo lawang. Nang emper. Tan wurung kula. Bobok teng emperan mulih. Kados wingi nika. Kula pun ajeng mriki niku kula pun ngujengi telung perkara. Napa? Siji kon minggat. Heeh. Kuwi wis genah kowe. Loro ditundung. Heeh. Abyar syarat lintang kanggo madhab tetesonya madya ratri lumrang gantaneng pos beto pong karang giwan putyane lo sang dwija warambrang ler swaraning matu pranta manung sungsarining kembang ungu ler sing dalu sedeneng ratu dhewonten ingkang kacarita among sangjang pratangga pati jedhul saking perang wetan kalingan mega sarta gunung-gunung parandi kang bisa merbawani jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan wikrabang menganga nalika semanten duwi kawusus sewancine wis ngancik goro-goro sukra manggara tu Mendo teteh
tete kalau poso mawar si to anggara kata buta maisoros pati mintuno ikat witri catur ponco sacapta asto asto mawato so untuk kang dai putar dari kang guru-guru nalika semana mungkin nari menghormati wijilur pasang yo poro wono kawat kelurah Semar Bedrono yo kadherakan kelurah Nolo Gareng kelurah Petruk Kandung Bolok datan kantor ugi kelurah Bagong yang sami gojekan matani ngelasoro rombo nalika semanten samyo gumyak regeng gojekan ing sang yo poro wono kawat nalika semanten dadi yo medal telatah Ngayogyakarta
supreh. Sapa? Kowe singgen ngantukan. Ha iya ora apa-apa. Ha ngantukan we mending bangane nguyuan. Ha iya. Sapa sing nguyuan? Sing gender kuwi apa? Sesore wis ping 5 tak ditanya. Ha iya. Sajake ketularan Kiai Panjak. Ha iya. Wah, mana sing manjaku terus dan manjaku wah parah. Ayo. Ayo songkole kokean begicot. Kokean sate iwak begicot. Ayo. Wah, mengesok ya. Bar wayangan malah do nyurung kijang. Ayo. Lah iya toh. Hayo panjak iki biasane ora tau sial malah ketutan entuk. Ayo. Tak kira pawe wong diuyak apa lah iki esuk-esuk kok ning karnaval iki apa iki jebule wong loro iki numpak motor iki nyurung mobil. Ha iya gele kebangetan iki sing duwe mobil apa ya heeh ora reti kancane do ngrekoso nyurung malah nengklik ning dhuwur mobil. Ha iya malah sak gelemi dhewe. Ayo ora apa-apa. Mbuh gek kengke tekan ngendi kira-kira. Ayo. Ora apa-apa. Heeh. Ya wis lekang napa mbuka gendring urung itu. Urung. Ya wis tak coba tak anune. Ya. Sore-sore ning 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 nong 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 ngono sik. Ayo, heeh. Wis kaya biasane. Sore-sore ning latar karo kancane. Rame-rame tetep mangan sakarepe. Kanca ayo kanca, kanca sing sayang. Kanca bensin ya kan. Ayo. Ayo. Ayo sak tembang rong tembang. Heeh. Aku tak ngakon bawa vokalise Noah. Ayo. Sapa? Mas Aril. Oh iya. Ora sapa aku lho. Aril Aril Kelandrung. Pak Pardi, Pak Pardi. Ya. Aril Sepur. Ayo bawa anu karo Kang Adik. Ya. Bawa apa peling? Ya. Heeh.
Amang bawa pepelenge buka catetan. Ayo ora apa-apa men kaya wong pendidikan, nek pendidikan. Iya. Ayo. Nggih cakepan dhewe kok. Ayo. Nyekat stadion. Ayo. Rukun Islam. Oh ya, ya. Kang lima puniki. Ayo di. Gantian di. Ganti, ganti. Ganti Pak Parji. Parjo. Katindak no mring para sasama wae nek ngelongke kendang ning kimpul kuwi diunsalke wae men dicathok aja padha ditinggalke Aro monggo Kang Mas rukun Islam po niku saha saha date kuwi ki karo kakangne ya lek tak ketok enom kakangne ki tak ya adine luweh tuwa iya Kang Angka siji halo ya kaya wis do nang mburi ayo ayo di sok ademe kok rek Kang Angka loro sholat dene kangka telu Ramadan indak napa Ramadan indak napa so Loh kok dipangan dhewe kapat ya kat ping limo ngibadah haji nek nadi saiki Mas Roni iki penggero ngampuh iki Rukun Islam sampurna. Enggak Mas Moko, iki cara-cara sawer. Cara Solo dadi nganggo kendang ciblon. Sawere. Hah? Wah, tunggale kimpul iki. Tak kira pindah rebab ki terus arep rada menep lah kok malah parah. Wis bener nang kendang ora njaluk apa-apa malah. Mangga. Ya. Yeah.
Jan ngepenake. Ha iya. Dangdut ki nanggo kendang ciblon penak ya, Kang. Ha iya. Iki biasane iki biasane mbolo sing sragenan-sragenan. Ah, sak gendakan iki kok tak rasa-rasa kok jebule kok. Wo. Penak sing nganggo ciblon. Ha iya. Sesuk jaipange nang kamar mandi. Iya. Lain jaipang nang kamar mandi. Iya. Ya ora banget-banget lho to. Ora. Ha iki sing anu wae ngonake tembang-tembang karyane Kinarto Sabdo wae. Ya. Sing bangsa kaya warung pojok. Heeh. Mbok yo mesi, mesem. Mesem ngono-ngono kuwi. Iya. Mbok yo mesi, mesi dolanan pelem. Mesem, mesi, mesem. Ya. Coba tak jajal ngerungokke. Ya. Mumpung patete sanga. Ya. Ayo buka bonang. Tangi. Lagu seneng aku. Apa? Aja ngece. Oh iya. Ya ning kowe mau ndangdut kendange ciblok. Ya. Masuk masuk. Aja ninggal aku trimo bonceng. Pilih bonceng janjine peparengan. Ya oke. Buka burang apa? Rasa sok request kowe iki. Kowe ora rasa sok request. Rasa sok request kowe pol. Iya. Tutuk. Heeh. Aja ninggal aku temon bonceng. Wiwit punya janji ning bareng.
gedlang karepe cek neh. Iya. Nang kendange. Iya. Dasar dina malam minggu. Wes liring. Turun dalan. Ya, coba. Ya. Lambe muka ngala. Iya. Aku tak krungu suarane Mbak Niken. Ya. Coba. Dasar dina supreh. Ayo, Preh. Ya. Ayo, Preh, tangi, Preh. Nyambut gawe. Ket mau. Ayo. Dibacutke langsung dasar dina malam iku. Ya. Malam setu saiki. Ah ya wis ngono. Ya malam minggu, Ding. Ya. Dasar dina apa rubium ki? Oh ya, ayo, yang rubium. Pinggir dhewe ki lho sapa? Rubium. Rubium. Wong kuwi kok ngono kok rubium kecilian. Lah sapa? Ngati rah. Oh ya. Ayo rah. Dasar. Dasar dina malam minggu. Busuder wa busugeng ya. Lagu-lagu lawas itu ditokne. Ya. Taman Juruk, ini lagu viral. Ini ngapain ini nek digoiringan karena tanding. Ya. Saya neng budang, tuh tak nun, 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 tuh tak
iso wae apa-apa aku iso. Ya. Budalan dewa nganggo prau layar. Ya. Aku yo aneh-aneh ora, heeh. Saiki aku mau ngarep ngetes yoga. Apa? Iki tak kon jajal kebo giro gong papat. Oh iya. Ayo buka bonang. Kebo giro gong papat. Oh, medun sak wilah. Yo. Bukannya yang medun sak wilah. Makanya gak teke. malah bingung dhewe. Iya. Banteng kiru. Sapi kiru kaya medun papat. Coba dieling-eling, kowe kudu dadi gong papat ngasih entek. Iya. Ora apal. Oh kebo kiru kok ora apal. Jane iki gur padha tekne melorot sak wilah. Ha iya. Heeh. Yo, anu ninggal katresnan. Ya. Sapa sing kan anu, Mbak, Mbak Yago. Oh iya. Ayo sepatu kanca deg terang. Nene. Ayo. Pelecehan. Sengene ayo. Buaria. Sapa Buaria? Buaria. Buaria. Heeh. Ninggal katresnan ki mana sing njaluk pamundutan dhewe? Hah? Ya ngejak kanca. Kayak bebas ngono wae soar ngejak sapa. Yo kalah ya. Wae aja nek kowe cah kalah cah. Kok kalah? Ya kalah kok. Lah kayak semono gek. Wis padha wae pelecehan neh kuwi mau. Sapa? Ayo, heeh. Ayo. Ayo ngajak. Malah bengkel. Isin ya. Mbak Eni. Kepiye kok randi uni mbok ya apa sapa-sapa penonton. Nggih, wilu sing dalu wilu sing njang nggih. Njang. Iki do sabar sik kok. Ah iya. Amin sapa. Anu wae Mas Dah, kayak nyanyi wae. Heeh. Ayo omong-omongan sik no. Ayo. Aku tak ngrungokke suarane jenengan nek bawa kuwi ben diresepi. Penyanyi
Cilek apane? Kon tembange napa niki? Ninggal katresnan. Ning nganggo bawa dibawane kae bawa apa? Gandeng ya. Gagarane. Ayo Mas Landong ya. Duh wong ayu. Sorjane dilireng, sorjane dilireng. Men kok nah Mas Tejo. Pepujaning ati. Mas Tejo ki harus sapa-sapa penonton. Ye ya ampun Bapak Ibu, ya terima kasih. Koyong ngene wong nandang asmara kaya kaya anu kaya pur kete apa tohawakku dewe kamer dewa Jawa to sampean ganti kelo kek kelo delokan kelo do meri karo do meri gak do arek gelut kek ngene iki lho operasi plong plong kimpul iki nan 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 Mbak Yoga ya Mbak Yoga piye to gayo kula to umpamakno apa lah ngono besok kapan besok kapan katakan karena jejer lan wong ayo hai umpamakno nah podo tanpa tengok iki mbul tanpa tanpa prau sasat dongece ya dongece do meri ya dan pepatri ngece kimpul pelecehan pelecehan enak pengen maju nek rene lho pengen eksis di pentas wis titip salam go Mbak Intan jare wah Mas Kimpul titip salam go Mbak Intan situasi nyedam sarias mo ro pacuke langgam nyedam sari sisan bae ben kimpul ki meneng bae kok wis wong-wong ngono dinae masak. Ya. Gumun ae. Kaya
ngono dikeki nyawa. Mangkam nyidam sari. Kena mental ya mungsu kimbol. Ya. Upama sliramu sekar coba ayo joget. Apa lo nek kowe gelem ngibing ning kene iki lho. Karo goling-goling. Totalitas po. Gayane, gayane. Nalikan niro ing dalu. Sampun nggih, matur nuwun nggih. Lega, bali temung ya. Sampun nggih. Iki ha iki sing apik iki ngene iki, ora ndek niat opo-opo. Engko lek kowe tak WA. Terus ngono. Ayo. Sono ninggal katresnan urung dipinangkani. Ya, karo ngenteni jam 3 mergo iki dawuh saka Pak Dukuh mau ben bubari jam 4. Uya. Ya. Heeh. Anu ninggal katrenan sok sapa sing anu rek? Manut. Buta rambut geni sapa? Buta rambut. Walah tak tak disemir. Heeh, kaya buta rambut geni. Ha iya. Ndas tayengen. Ha iya. Ayangen ayo canem. Heeh. Aku bingung arep nuding sapa. Eh manut cak karepmu. Wes ya.
biasanya sing nuding-nuding ini malah harang banget maju lho. Iya. Maju ang, ayo mas. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Dewan Wan. Dados minangka malah sambutan. Nggih, napa Pak Dalang? Pak Dalang kowe karo adine kok. Dik Dalang nggih nyuwun dawuh. Wah. Ki nangane lagu ki men kimpul anu kowe. Mantra. Emang apa sih enggak boleh? Ayo, Suneo ayo. Sekedap nggih. Heeh. Wis kula tak nelak riyen mboten kepekan. Anu kepareng milih sinden sinten? Anu mawon sinten nggih? Sinten? Iya. Alah. Kowe iki nek nang nggon saron gayeng banget bareng maju kok mati kutu iki. Nggih. Iki nyerung sapa jenenge? Kula niku nyerung bojo. Weh. Mengke nek dugi griya kula kancingan lawang. Heeh. Entuk lawang. Nang emper. Tan wurung kula bobok teng emperan mleh. Kados wingi nika. Ha sumbare iki kowe nek arep golek apa liyane aku golek sing luwih apik. Iya. Nah saiki ayo karo butarni. Kula pun ajeng mriki niku kula pun gujengi telung perkara. Napa? Siji kon minggat. Heeh. Wis genah kowe. Loro ditundung. Heeh. Telu, telu. Telu kula dipateni. Sinten to sing mboten pirsa kalih? Kondange kula. Oh. Nggih. Juragane pitik tumpas. Mergi kula menika nate pun rukiah kalian bojonipun konso kula. Dirukia. Nggih. Tadi wong lenang wis bersyukur. Heeh. Nggih. Surat kono karo sapa ya? Karo anu wae. Eh, sapa ya? Ngalah sama. Nggih, kalih Bu anu mawon, Bu Lia. Oh, Bu Lia. Alhamdulillah. Eh, pangane. Kula niku nek ngeten iki kula wonge lurus. Okay. Ayo karo Mbak Niken bae wis ngopo? Ha wis Mbak Niken ya. Nah, ayo. Ayo ngadeg. Eh, dot Pesta. Apa? Yayi Dewi Sarpo Kenoko. Kaku. Sing apik ngono. Supreh. Kula niki badhe nyanyi. Malah kaya lomba. Ninggal katresnan. Pun mbok selak kula nggih. Wirang kula ndak saya gede nek to. Oh iya. Jalaran kanca-kanca menika do nyepeng wadi kula sedanten. Heeh, kelebu aku. Iya, aku sing paling gede dhewe. Nggih. Ayo, 700 janjiran. Ayo. Hooh.
700 kok nganti tahun-tahunan. Nganti mengkeret. Ya tak go wangun-wangun hutan. Tiga persaudaraan menyambung tali silaturahmi. Ayo mal, tak tudung, tak tudung. Yo! Kiprase, kiprase. Thank you.
iki. Sajake tekanan hidup iki berat. Alah. Mentale kena kuwi ketok. Sakake. Kejiwaan wis. Sampun. Sampun. Ya. Nah, kene calange balik ke. Ya. Ora persis. Ayo terus ke lakone. Ya. Sorok yono pate undang ing prawadya pala samya saweka umyong swaraning pendeberi kubar kurang ka lewan paso tambur miang suling pepanden dalutak bandera miwah kaya kondo mawarno warno pindo jalan dian ong asri kawuryan krek-krek swaraning kutha waneng rek makala hanyalah gandera ana pikarku milar kusuma lali tahan ngulacan cot adin ceng ong ong pangreng turongga tan kasamaran kabeh kena kapurba mongcer mongcer yaksa temahan ngurut saking panangki kolong kekolongan bubar kang samya ningali